I just had to let you know you're. She a happy baby, she a happy baby. Apa itu tembang macapat? Tembang macapat yaiku salah siji sastra ing Jawa sing wujude tembang utawa lagu lan keiket aturan tertentu. Kapan digunakake? Tembang macapat biasane digunakake kanggo nyampeake piwulang, nasehat lan crita urip manungsa kanthi basa sing endah lan nduweni makna njero. Saben tembang macapat duweni watak lan makna dhewe-dhewe sing nggambarake tahap-tahap urip manungsa. Wiwit saka lair nganti mati. Dudutan saka tembung macapat yaiku tembung tradisional Jawa sing nduweni aturan lan ngandhut piwulang urip. Pangertene tembang Durma yaiku tembang macapat sing kewolu sing duweni watak tegas lan keras. Paugerane tembang Durma yaiku siji, guru batrane wonten 7 warik. Guru wilangane yaiku 12, 7, 6, 7, 8, 5 lan 7. Selain ngono, guru lagune yaiku A, I, A, A, I, A, I. Watake tembang Durma yaiku tegas, keras utawa galak, kebak kepeling lan ngubah wong supaya eling. Gunane tembang Durma yaiku siji, menehi nasehat, loro, ngelurusake tumindak sing salah, telu, ndidik uang supaya lebih disiplin lan tanggung jawab. Sing terakhir yaiku nggambarake kahanan sing kebak rasa nesu. Ciri-ciri tembang Durma. Isine biasane pitutur utawa larangan. Nadane tegas lan keras. Biasane digunakake ing piwulang urip. Kaendahan. Siji, isine endah lan runtut, ngemu makna jero lan ngandhut piwulang urip. Tembang Durma nduweni peran yaiku minangka sarana pendidikan moral, nuntun wong supaya luwih becik, ngelingake wong supaya ora kesasar lan jaga tata krama lan nilai budaya Jawa. Dudutane tembang Durma yaiku tembang macapat sing nduweni sifat tegas lan keras. Terus paugerane gawe paugeran tertentu lan menehi piwulang urip. Tuladhane tembang Durma arep ditayangke sakwise niki. Sekar macapat Durma laras pelog pathet barang. Dipun sami ambanting sariranira cegah dahar lan guling darapun suda nafsu kang ombro-ombro remot yasireki dadya sabar karyanira lestari nuwun. Sroku muro
swara kora mawurahan tengaraning acurit gong maguru gongso tetekadi butula war panjliting turang gesti rekata ingkang dwaja lelayu sebet I just had to let you know you're